Susel Hotel Indonesia, Hirulinata, Wena Tante, YM Production, terima kasih. Fancy Multimedia, Duka Audio Production. Nabur uyah dong kesegoro, sing ono YM Production, terima kasih. Koyo welasun iki enung riko ono putus-putuse padha koyo dene kendang ditabuh selese welas ison sing riko gape. Wena Tante, wes tinggo parang ngrakeni manung ibar nang kene ison duwe sekudang las duwe sekudang asin tinggo parang mangke Oi Natanto Maharena. Nabur uyah nang segoro lo ada masuk ke Ben Sisi Multimedia.
Sudah Mas Zuli, terima kasih banyak.